Sauntara iku Caning dibedhek supir ngantuk montor pickup kebuk momotan nabrak prauto barek Brownfield nduk dalan raya Ngawi Kemis isuk mang. Akibate wong telu jatuh langsung diplayokno nduk rumah sakit gawe entuk ramutan. Kecepet satu, segera meluncur. Masih kecepet satu. Tabrakan balik kedadian nduk dalan raya Ngawi Karangjati tepake nang Desa Karangmalang, Kecamatan Kasreman, Kabupaten Ngawi, Kemis isuk mang. Tabrakan ngatutno montor pickup mbarek prauto karo Brownfield. Teko video amatire warga, supire montor pickup ketok kecepit nduk kabine sing riyak. Supire pickup kasil dievakuasi, sakmarine polisi ambek tim medis njabut kabine pickup gawe kendaraan abot. Korban sing jatuh langsung diplayokno nduk rumah sakit Widodo Ngawi. Sakliyane sopir, kernete pickup mbarek wong numpak Brownfield ya diramut pisan polahe jatuh. Jare Suud Haryadi, sopire prauto, tabrakan iku mulane pas montor pickup ngemot panganan enteng plat nomere AG 8407EN sing disupiri Adi Prasetyo 23 taun, warga Ngadiluih Kabupaten Kediri, mlaku teko arah Medion Jojuk Ngawi utawa teko Etan Aping Ngulon. Pas nduk nggon kedadian, dibedhek sopire pickup ngantuk sampai ilang konsentrasi terus munting nengen. Apese teko arah waliane ono prauto kebuk momotan sing disetiri dheke. Warga Ngempol Kabupaten Pesuruan iku ngaku wis nyacak ngelesi pas ero ono montor pickup munting. Tapi polahe banter barek jarake kecedhekan, tabrakan gak isok dielesi. Montor pickup iku nabrak ngarep pinggir tengene prauto. Terus mandek sakmarine nabrak Brownfield sing disetiri Sulistiyoko 55 taun, warga Karangjati Ngawi. Tabrakan iki nggarakno wong telu jatuh, yaiku supire montor pickup sak kernete barek wong numpak Brownfield. Polisi sing teko nduk nggon kedadian langsung nglakokno olah TKP barek njaluk keterangane saksi. Perkara tabrakan iki saiki ditandangi unit Gakum Satlantas Polres Ngawi. Ito Wahyu, CTV.